kesaksian iki. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Artinya diadakan selain Allah, Muhammad utusannya Allah. Aku bersaksi Ora selain Allah. ora Sing tak YouTube-ne terus Allah sing ndi, Tuhan sing ndi. Uripmu tahun piro sing ngene? bersaksi kan kudu roh. Ya, terus lek kesaksiane wong Jawa kan jelas ya. 30 tahun yang lalu yo. Lek kesaksiane wong Jawa jelas. Tak jelasne. Enake aku krono teko bapak ibu karo anak bapak ibu ora ana. Ngono kuwi wis 30 Nganti teko luhur. jadi bahan. Terus bapak ibu yo ngono, ora nembah lanang mbah wedok, terus mbah lanang mbah nembah buyut lanang wedok nganti sak terusé. Panggal leluhur ngono. Ora kiri. Makanya benar kita titis dari Leluhur. jadi teko Titi Wanci ya balik nang asal usule teko aku teko luhur endi. Sing dimaksud karo Kanjeng Nabi Muhammad ora nang kono kuwi. Cuma kan rekayasane wong sing gawe-gawe. Sing gawe Al-Qur'an kan utuh. Wis saurunge kuwi Muhammad wis metu. Nah iya sing nrimo wahyu Muhammad tapi sing gawe kitabe duduk Muhammad ngono. Nggih, nggih ngoten niku. Terus sing lagi sapa? Sing dimaksud Muhammad itu sanes Muhammad dekne. Nur Muhammad sing nang jero iku mau. Iya asline kan. Iya, ora beda jaman nalika almarhum Mbah Samsuri nika. Zaman 99 nika. Nika kan kata sing salah tanggap. Lek pengen sebodo slamet membali orene. Bali orene ora kon balik nang omahe dhek lho, kon balik mlebu rene. Malah Jadi kan kaya tono kiai kan ngono kan. Nggih. Makane Ya cuma kan oke sing salah tanggap mergo lek ora bali ya orene. kepercayaane wong Jawa ya. Iya, Saya jero iki sulit ditampa. Bali orene anggapane wong padha.